warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Mbak Eka di channel Keluarga Mas Goplong. Pencahayaanku rodongan. Selamat beraktivitas pemirsa ya. Kita awali dengan sarapan dulu. Ora sarapan klenger, guys. Masak mah gampang. Sepenting sarapan dhisik, yo nek pas poso yo sahur dhisik. Pokoknya aja sampai lupa. Oke. Bajuku pemirsa 3 hari gak kering. Saiki kok salin apa ora? Aku pusing pemirsa. Ngebokno sampai pegel oleh ngebokno ngetokno. Angger metu tak lebokno, aku nang omah tak tokno, grimes lebokno sampai ping 4 aku sampai pegel. Seben kono. Ki mang aku kan mesti wis tang subuh sak tak tutup pemirsa ya. Peteng ya jagane mari ya kiwa tengen iki gak plek tangga. Aku jagane awakku dhewe pemirsa. Lah lagi jemuranku ki sepalangane iki ditracaki ayam. Nah, jilbabku ki putih. Ya langsung rusak loh pemirsa. Ngapa tak sih? Sing penting ya sarapan sih aku sekucuk-kucuk emes ngopeni anakku mangan wis. Hari ini jam berapa Mbak Eka? Baru jam berapa ya? Jam berapa ya? Dah, yuk kita sarapan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Malumat dari mana? Bima harus kenal bina es. Lo kok malah kok kepadangan HP ki nganu pemirsa. Kadang kalau ngawur dhewe. Apa sing ora godak sing duwe HP. Oh, aku pengen urap pemirsa iki, urape iki daun kenikir. Wah. Mantep. Kangen ini hari ini spesial Demiati iki urape daun kenikir. Tahukah pemirsa daun kenikir? Enak iki. Diurap. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk terang gini ada benar. Daun kenikir pemirsa. Daun kenikir, daun luntas itu kulup mantep. Udah apa ya? Bismillahirrahmanirrahim. Masuk terang gini ada benar. Sambal teri guys. Baiknya penonton dosis aku. Seperti biasa tinggal masa kerja, wes. Dewe aneh. Ini anak kembang turine pemirsa. Mbak selesai loh pemirsa. Semutnya wis ungkrap neh. Aku mendredeg mbok. Niki kan Dik, biasanya kan bengi mangan. Iki mangan. Ngantuk saking ademe. Aku nek bar magrib tak tutup pemirsa. Misale undu ya metu neh. Anu ki kucingku ki enggak. Baru juga dikei mangan lho pemirsa. Kucingku tak tukokno ki lho. Senake kucing Excel ki setengah kilo ki seminggu pemirsa. Andra gelem cocok. Coba ya nukakno. Apa ya? Sampune enggak. Halam. Daun kenikir ku rasane khas ya. Tak konten mergo aku iki Mbak Miati, aku ngunangi urape daun kenikir. Bos aku iki ben nyoba tak mangan kok.
Dulurku kene nganu pemirsa. Panen alhamdulillah kalau seneng. Apik. Mendine nunggu terus kuwi. Kan ada dipangan anu emprit. Awalnya ada mbak. Awur. Oh. Mungkin lagi nak cepu ki ya. 3 menu pemirsa. Pecel urap kuning, godok. Ngono, menune. Ini gak kabeh. Gak cuma bakal sego. Bagiku 3.000 ya wis akeh ra umum. Kucingku mantap. Yang golek bakul 3.000 sak meniki lengkap sak lawuhe angel lho. Nek gak nang museum iki. Yo isek. Murah meriah terjangkau. Cocok omah. Loh. Kayak seunsa. Yo tak pesen online wis teko kabeh. Halo. Gue man kok bisa sarung untuk rezeki kok Mbak Widi ya diupeni apik-apik. Ya bendino ya tak lapi, masa diteracaki kucing ngejeri kucing. Pateng-tengok yo ora iso. Alhamdulillah ya Allah. Matur nuwun Gusti sak diparingi rezeki iso mangan dhewe ya. Sampai seprene diparingi kesehatan. Aku ki kelas sithik langsung teku perih bangsa. Sendawa yo. Kuwi aku pernah takut dokter ya. Sendawa ki sehat, Bu. Ora sendawa ora bahaya. Tandanya tubuhmu sehat. Mungkin asine iki apa tak jaman bareng Mas Santo posisian omah. Kedupiaan. Apa ning Jepon terus mulai udan. Terus ono urusan bengkel jadi ya wis tak laren sik sedelo lagi proses. Aku nek sego urung manggon lambung terus peteng kabeh. Anu pemirsa. Wis kudu mual. Ben klorot sik cara meneh jare mbah iki klorot. Ya wis piye wong aku ki monten dhewean yo. Terusan wong keseharianku sebagai ibu rumah tangga ngopeni anak, ngopeni omah. Ya wis ngene iki keterbatasanku. Metu yo nek metu nek buah bancaan dolan Jepon ya metu pemirsa nek gak ngono ndi ya. Oh wis disyukuri.
ibu rumah tangga iso kerja, gak ngurangi jamku ngopeni omah sebagai ibu rumah tangga. Wis matur nuwun sik lah. Jenenge ayo Tek. Berkarya iki yo gek merintis. Sebenarnya tak syukuri nggo celengan. Rezeki wis ana sing ngatur. Porsine wis ana sing ngatur. Gak perlu bingung. Sik tak manggono sik awakku. Oke, sik omah. Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya ojo lali ya, like, comment, subscribe keluarga Mas Gopleng. Apa lek kok men cengo judianoni ae. Ojo lali like, comment, subscribe Mas Gopleng ana kono Mbak ora sing akeh. Tetap semangat ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Dadah pemirsa. Ya resik-resik pemirsa. Masak apa ya enak ya lah kundu sawi ya. Kata konten kok masak ae Mbak bosen wis ndelok. Menung saiki bosen, aku lagi bosen ya, sini pengen megawe meluang lah terus anakku sing ngopeni sapa. Pengen wis biasa kerja terus nang omah ya jenis rumah tangga iki mesti ana sing dikorbanno guys ya. Wah, ngetepes nih Mbak. Ora barbar Mbak, ngetepes ae Mbak ya. Ben. Hah? Jenenge mesti ki ana sing dikorbanno guys. Pernah omah dhewe. Sepenting padha nggenah rumah tangga ibadah terlama dadi yo wis kuwi lah. Mbak kok beda dari topik ya ditambah-tambahi lah durasine. Nek kurang dari waktu niki ana aturane guys ya. Durasine harus berapa ngonten YouTube. Engko nek kurang dari apa yang ditentukan, engko iklannya ora metu. Jenenge mergawe iki ya kudune ana hasile kan ya. Kasih paham. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat ya. Jangan lupa berdoa sebelum aktivitas. Oke, dadah.